Kasih. Nah iki gak enak pesen khusus yang piro kanggo MC gak enak. Enggak, ini buat Dek Yanti sama Yogo saja. Oke. Baik, terima kasih Hugi kebareng ajeng akinatur pakormatan pepuden sepuh kula Bapak Giono. Wau siang nggih dereng jumeneng menika monggo katur panjenengan senasa setunggal lelagon Bapak murih regeng gayengipun sinarengan kanca-kanca Sriwijaya Indonesia. Monggo Bapak. Oke, Pak Giono sesok. Dulur lanang Mas Lasimin ugi kasuwun paring pambiyantu dateng kula. Pratitisaken ugi winiji para tamu ingkang kebareng kasuwun berkah pangestunipun sing penting gayeng Mas Lasimin. Kula mawon. Oke. Baik, terima kasih juga. Banyak sekali request dari konco-konco Karang Taruna sabar sejenak juga poro kadang kaneman parentine lagu panjenengan mengke katur titi mongso kolo diaturke lagu dangdut nggih saking sisih mriku sampun Bapak ingkang wonten mriki ngersake lelagon mbok bilih sinarengan Sriwijaya menika sewu siji nggih keparen sesekaran piyambak Bapak. Nggih. Ingkang tengah menika Bapak ngersakake lelagon Irama Tayub nggih angsal hadroh nggih angsal menika. Bapak nggih. Lelagonipun Bapak. Nggih. Sewu siji mengke pun tenggo. Ki diaturke Tayub rong pupuh bariki mengke terus kalajengaken para-para ingkang wonten mriku, teman-teman di sebelah sana tidak ketinggalan. Kijing miring. Pamundut Bapak mengkene mobile keparang sesekaran jengklek Bapak badhe beksa monggo katur panjenengan Sriwijaya hadir malam hari ini. Kijing miring momong putra sak pupuh mengke terus oper kadang kaneman juga. Yuk co Sriwijaya lintas tanpa batas. Ledeke 8. Bolak-balik ya sing tuwek kok e. Ora. Kowe iki rung tuwek kok ya. Semono kok tuwek. Ayo ngadeg toh kancane aku. Ayo. Monggo-monggo bapa ingkang kepareng lampahi beksa ingkang sepisanan. Bapak ingkang ngersakaken irama tayub monggo katur panjenengan. Dek Yanti, Dek Kristi ya Dek 8 ngadeg kabeh. Ayo. Hoi. Terima kasih.
sampurno. Nuhoni pamundutipun bapa ingkang wonten ngajengipun panggung. Kijing miring mong-mong putra sampun katur. Mas Lasimin, titi mong sokolo, monggo pakormatan kagem panjenengan. Mun kondur. Nggih. Teman-teman sebelah sana, Pak Gilang dulu. Pak Gilang, monggo katur panjenengan bersama Sriwijaya malam hari ini. Nanti juga ada Sewu Siji, Karang Taruna, banyak sekali permintaan. Kadang Kaneman di sebelah sana juga kita kasih. Monggo Pak Gilang.